Namun duel. Berpasangan. Janji koko. Saling cinta, saling rindu. Lempar ngoten kok. Napa? Nih. Ya Allah ampuni Bilqis. Ya Allah, ampunkan Bilqis. Ya Allah jagalah Bilqis. Ya Allah jagalah Masis. Nggih, niki Pak Ji. itir semilir karo kasunyatan. Oh alah, nggih. Ya Allah 150. Ya Allah Mangke kalih bojone jenengan. Ya Allah Oke. tak 50. Ya Allah nyuwun 50. Oke, nggih, mangke diatur nggih. Ya Allah sayangi Bilqis. Ya Allah cintai Bilqis. Ya Allah sayangi Bilqis. Ya Allah jagalah Masis. Yo, ojo ngalamun tanganten kagem Pak Haji Sukito. Pancawati Kerawang bergoyang bersama dengan Semar Boyo. Campur sari di wong Bogor. Spesial kanggo Pak Ji kita. Kaijan yen ra kerja ora jajan. Umar lepating netraku. Nadya kancana kinadar. Dasare nganggo ageman. Ino cengkir gading kuning. Masukin amuji sikarane ngrasa kang sajati tanpa murun sakelanging kalbu sanubari. Gak metu ngono, Rik. Ya. Uling. Ya Allah. Ya Allah. Sayangi Erik. Ya Allah. Masis. Jagalah Masis. Ojo nganti bleyur macur Semar Mulyo. Ya Allah, sayangi. Meling pita aku. Ya Allah, cintai. Ya Allah, jagalah Masis. Sak lembrai wong ngalamun. bersama dengan Vokal Manianya Indonesia. Umar lepating netraku ekolani nadya kencana dinatari sesek kebusa
duit tok mecer-mecer sakmene kae. Iki lho duit 2000 yo Mel ya. Angger enek sing anyar ki mesti celutak. Aku jekuk duit yo ni. Modar gene jekuk ngono jekuk dhewe ngono. Aku rumah sana Tarawati sowan. Pita. Aku golek kesempatan. Aku Masya Allah. Iki duit yo ni. Awak dek tanpa iki langsung seneng. Lah iya. Nek kowe gak lilo dek tak jekuk nyoh. Aku mau Mas, aku ra iso mbungkuk aku. Kene larang lho regane kowe iki. Mangsamu. Demok-demok. Tenane. Kowe iki apaan sak gelem ora? 2010. 70 juta lho iki. Warnane. Ireng. Mesine. Asli, nek seni anggone kelik. Wis servis urung. Urung. Sak lumrahe wong kalamun Thank you, terima kasih very much. 66 sira lumo patiya. Juragan mulya lho iki. Dek kowe dudu bojoku. Lah piye? Nah dadi bojone no remuk kabeh iki. Ampen-ampen jebol, gelas-gelas piring-piring pecah kabeh iki. Lah ya nek Isa-isa karo ngene kok nyambut kae ning kamar kaya karo kaya ngono modar aku. Gak saku aku lah ndak. Tenan. Ra, kena kuat. Ora kuat aku. Aja semua. Soko
satu wanita tanpa KB ra masalah ra bakal meteng. Tenan, kowe iki rasa KB ra bakal meteng. Emang siapa? Lah polahe kaya ngono lho. Cara duwe langit telat sebulan ngono ngene-ngene gogrok ngene-ngene. Penyanyi ndase ngene jeglok iki. Penyanyi ndase jeglok. Sampe gak pengen Mas. Gak pengen. Pengen gak? Lah iya, kira-kira pengen gak seperti ini? Gak ada yang berani Mas. Rasah Mas njaluk poklek kabeh. Nanti lihat aku udah. Landek yo Ini ngene. dua lagu terakhir, nggih. Lah campur sari ape kowe ngene dibarke lho. Ben. Aku gak sholat. Kebyok iki. Sholat tuh khairun minan naun. Ya. Membersihkan waktu. Dikancani apa-apa, yuk, ngajak apa-apa. Ngajak tuh, pita. Ayo, kancani Yuli. Masalah apa malah ngejram iki. Jenenge seragenan ya kendang jaipong kok. Gayang kaya ngono anakku iso. Yo. Nano. Semar Mulyo.
sakara akan bisa nglulunge atiku suwe kanggo nganteni Kamu ngapain ikutan? Eh, Cepit lepas itu wong sugih perempuan ngene iki itu. lho ngelak pikir kan go duit ya Dik ya. Jangan dilap gosong nanti. Beda karo kanca-kanca yoga-yoga kuwi keringetan ya anduk, tisu. Terus Yuli ya duit ya Dik ya. mah kowe goro modus wae. Aku dhewe. Sing bokong didelok. Iki mau juga duit ya Dik masalah mah. Modus-modus Bokong banget disko tepos, kuwi. ya. Tepos yo ben aku kok kene anu Apa? awit nom-nom aku. Ngrentengi wedokan aku piye? Oh iya. Ah, tengok Ah, ada engko teko Mama Sari. Kancaku sekolah STM Sakti ya. Sabda Apindok ora ning hutan. Ngene iki lho nih pasangan serasi Yuli karo Bogel nang Epa karo Kepyok mau. Dek, ngerti ora? Mbah Bugel. Pasang katene pekateku. Mbah Bugel mau kan ekspresine ngene. Iya, Iki mereke ihing ketok gitu. Oh iya. Saiki ora zaman ihing oh iya. Sony, Sony. Oh iya Sony. Monggo Bu, nggih. Nggih, Sans Wekdal. Sehat selalu Bu Haji. Gek entang to. Ya cedak tansah. Sing mbok mulatne apa kuwi? Mulat. Asita asih Saka Pindho mimi lan mintuno ayone mas barang hana tepi wajib sito asih Brian kesenian Aku nganti arep nopo berlindung iki? ning sapa iki ya Allah nganti minggring-minggring ngene iki wis Mas. iki bawane serampung. Sampun, C, matur Nyedak suwun. Kepyok kono. Setya tuhu. Mah aku sisane siyu kangkang mah. Yo Kakang mbahmu disko kuwi. Siyu kangkang. Bagus e kaya panjang swara bangun kaya ngene kok. Iya, Yuyung iya, iya, kangkang kuwi lho. Ya disawang sangka sedotan sing anu ya. Niki pun nggih Pak. Sedhet. Lho, Mah, kok ning endi Mah? Mama, Ada- panganane suwek Susu kok mama. Ayo nak diangkatne nak gayu. Niki pun to. Sedhet pun. Sampun. Nggih. Lagu selanjutnya. Urung, lagune dereng. Sik lagune Seratus. sik. Nembe bawa lho, Pak. Celuk napa mriki? Monggo. Oh alah, Nggih. komplit to iki. Oh alah Mas Waris ya. Aku kang setya satu. Kalau Pantase
kowe sing lip sync. Ayo ngono semangat. Mbahmu kuwi. Kowe sing gandrung karo Vita, Nah. aku sing nembang. Nah gitu loh. Heeh. Kita kan Sing mesra lho Fit ya. kita kan sehati sekata Aku sing ya. mlampah tebel lho ya. Ya melamat tebe apalagi guru. Sing disyuting iki Mas, aja aku. Iya iya. Ya. Aku tempat waris ya. Melampah. Oh alah Lali ini tau. motor ki aku. Apik wajar luar biasa. Suarane sokong tenan. Kong kakong bogel maksudnya ya. Sip tenan. Nggih, wajar. Jos. Apa ya, Nduk ya? Heeh, Iki jos. jenenge Pak Becar udane miring. Ah, cakep artine? Pasangan loro kaya wong miring kabeh. Oh iya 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 iya. Padahal kono dhewe sing miring. Niki saiki alhamdulillah Bu, saniki pun mertobat. Sahadate nggih pun apal ya Lek ya. Apal Iya, asyhadu alla ilaha illallah Muhammad Rasulullah gitu. Niki pun pas. Nak wingi mboten Bu kepanggih kula niku sado ala ilaha illallah, sado ana Muhammad Rasulullah. Ora apa-apa sing penting ikhlas lho aja ngono sik. Es terus. Kowe karo Vita kono lho. Ora jenmu statusmu wingi gel bogel sing semangat bel ngono. Oke, siap. Oke. Mobil dengan polisi. Angger bar dijajak ning tak sayang, Mas, tak jaga, Mas. Jajal bar mulai tanggapan ora dijajake motor kowe. Tekong ndil terus ya. Mohon perhatian Bapak Ibu yang memiliki mobil dengan nomor polisi 2110. 2110 mohon digeser karena ada kendaraan ayam yang mau masuk. Oke, dua angkanya? 2110. Dua angkanya berarti 1-0. Oh, ngene jenengan, Pak. Nggih, pun. Kuncine putih, Pak. Kula dole, Pak. Awas Pak, hati-hati Pak. Plus BPKB ini sekalian, Pak. Sekolahnya sisan. Ayo, ayo, Dek. Aduh dek, aku sing luput, kleru bolongan entut, wong wadon kok bacur ngrengut. Sosor Lagu ini mau deh, Bang, ya? sosor Saya ini, mari, ya? salammu dewek, kokean lali, aduh gak lagi-lagi. Kowe engko nak Pantese lari sih kok eram ya Lek Mas. bogel. Apian eram. Lek, Lek, Oh aku budek, Lek. gak krungu aku. Ngene, ngene. Oh, ngene. Krungu. Kowe engko nak teko omah kesurupan almarhum Mbah Mantos aja nyalahne aku lho ya. Lah lagune kok acak-acak ora genah wajan. Iki sing ngacak-ngacak iki, sing mari iki. Oh, sing marai iki? Heeh. Oh, lah. Epane nyanyi, aduh dek, aku sing luput, kleru Iya, iya. bolongan entut, wong lanang kok bacur semrawut. Sosor pepek disosor meri, salahku dewek, kokean lali, sesuk-sesuk lagi-lagi. Iki lho penciptane iki lho. Ya, layakno to layak. Iki kabeh sing nemu resiko kudu sampean. Heeh. Sing nemu iki. Iki. Iki terbukti apa ngono? Apa ngono? Iki wis anu, nek Asam urat. mari kok. ngobrol. Urung. Obate lho sampe Bersurhat kae. kok. Bersurhat karo aku kuwi mang. Lho bate sakmene kae. Obat iki. Bener. Awake dhewe minum obat iki. Ning puskesmas BPJS. Iya iya. Oh, Bayar. aku BPJS ta. Ayo ayo terus Nduk. Mlampah. Ela lho. Mugi Ela elo. berkaing Biyen basa ngono. Kunjuk atur dumateng sedaya para Bapak Ibu ingkang satu kinurmatan. Ngaturaken wilujeng sonten sugeng rawuh sugeng lelenggan kanthi sekeca
Sinambi ngaras campur sari Semar Mulya Alumantar Hayu Vita Bukelawati Setya tuhu katur kagemas waris saking Pekalongan. Ya nanti saya umumkan Mas. Nyawer. Aku wis nyawer. Tambahi locang. Waduh. Cangkemmu. Astagfirullah. Kowe kok ngomongin mie ayam. Iya. Aku nek karo kowe apa tak kek. Aku lu ditubruki wae ning kene Gusti Allah. Lho kene guru senam balet genah pinter no ya. Aku gak ngono kuwi, caraku nyawer ora kok saler. Alah. Loh, Alhamdullah Mas, ampun sembah ngoten. nggih. Sabar. Berkahi. Nggih. Nggih kula sing salah, kula sing luput, ampun mundur riyin to lan jenengane ku Kecewa, Mas. Nggih, padha-padha tapi seket anu. Boten. Nano. Yuk, dihabis kene sik, Nduk, ya. Nano. Mogianto Yo, asik. Jos Mas Haris. andi Lang-langing driya mangu-mangu Nem. mangungkung kanduan remang lerlena tanpa kanen oh